Drama suami istri sebelum gantang burung. Rumangsaku sampean kok malah edan ganteng meneh. Perasaan minggu ini wis gantang, saiki gantang meneh. Saiki pokoknya ben minggu jatahe kudu gantang manuk wis pokoknya. Ke penggaweanmu iki mau wis mari apa ora kok mau tinggal gantang iki mau. Malah gantang penggaweanmu jajal wis mari apa ora. Hah? Walah, kok menting ning gantang ae. Dia ini lo wis gantang, biyen lo gantang lo jarang. Saiki kok malah seneng ram gantang.